Kamu lah ben gondal kawat aku umur 15 tahun kok saiki kowe malah dadi yoga. Lah aku dadi apa iki aku? Boloku gondal kawat 15 tahun padhe kamu botak kae garek umur pira kae mbah kae. Yo, kangane ngati. Purwosuman apa to, Dik? Yo. Ganti lane ngati kok, ganti lane ngati. Lane ngati kelingan ati kang musno menyang endi dunungmu wong ayu kebaso kelangan ati iki rumong sing ayo ne tresnanku dong ayu krono anlebur dosaku aku lali jenengmu ning kelingan desamu ora jaten ya to iya iya wis suwe ra gondal yo wis lali karo pensiun karo Pak Suprir Faento Ade Sukro urip nah mendemu kawate esuk kayane diurip nang arep.
kowe dosirku arep lali ngono kangger krungu gong kaya tak olu-olu wae. Ayo. Ora bar iku cek kae. Nggone koten to. Dasare yogane ya Kang Masku kabeh. Yo. Opa, Mas.